Iki nek ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti ra pati seneng donga ngene. Ora ono urusane dhuwit. روي den riwayat napa أنه sak temene Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم engko قال dawuh sapa Nabi. اللهم do Allah. Iki dungane Nabi. إني sak temene ingsun أسأل nyuwun ingsun ك ing panjenengan. Ingsun jaluk نفسا ing jiwa مطمئنة kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara Kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten Gus Kanjeng Nabi Gusti. تؤمن iman apa نفسي jiwa saya itu iman بلقائك kelawan ketemu jenengan. Ya Allah, berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. وترضى lan ridho opo jiwa بقضائك kelawan qodoe panjenengan. Nak jenengan ngqodo kula napa mawon nggih ridho. وتقنع lan nampa apa jiwa بعطائك kelawan peparinge jenengan. Nah itu enak kepen niru Kanjeng Nabi. Jadi raja lu, ya Allah, berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman ambek apa saja yang Engkau berikan. Nah, kowe kan gak jiwa tenang yuk. Bojo ayu, duwe akeh. Wah, saya, pokoknya jadi bos ini gue mana jadi bos. Ora ono saingane. Wah, ora karu-karuan ya. Ya, iki waca donga iki اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. Ruang riwayat yang hati sebab Tabrani muntur. Maca terus jadi nak setiap saat terbukti kalah iku untuk ridho. ولا يعطيه الاستغفار إلا وقد أعد له الغفران. ولا يعطيه lan ora paring sapa ing wong الاستغفار ing istighfar إلا وقد أعد kecuali wis nyediakno sapa Allah له maring man الغفران ing disepuro. إلا وقد أعد kecuali wis nyediakno sapa Allah له maring man الغفران ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi yang karena wong kok ditakdir istighfar, insya Allah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan استغفروا ربكم إنه كان غفارا. استغفروا jaluk sepura sira kabeh ربكم pangeran sira kabeh إنه satemene Allah taala iku كان ana sapa wa غفارا dat sing akeh nyepurane. روي den riwayat napa أنه satemene Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم iku قال dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. لو أخطأتم. Lamun salah sira kabeh تبلغ. Sehingga tumeka apa خطاياكم kesalahan sira kabeh السماء ing langit. Umpama kowe salah, nganti tumpukan salahmu disusun nganti tok langit. ثم تبتم mongko tobat sira kabeh لتاب yektine maringe tobat sapa Allah Allah عليكم ngatasi sira kabeh. Mana Islam sing formalis, sing terlalu formalis itu kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang ra pati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga tohut kabeh. Gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah iku kon nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat wong fasik apa dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan sampai Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nak mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kowe ora melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sing penting kita ndak putus asa. Bukti wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi umpama wong fasik dosane nganti do langit kemudian mereka mau tobat لتاب الله عليكم pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Oke, mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sing penting cara Sulam Taufik semua itu في الله ولله, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sapa Ibnu Majah Ibnu Majah. ولا يعطيه التوبة إلا وقد أعد له القبول. ولا يعطي lan ora maringi sapa Allah ه ing abet التوبة ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat إلا وقد أعد. Kecuali iso nyediakno sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Eko tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mamang ditompo atau ora, mesti ditompo. Bukan karena tobat kita sempurna, tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiya den riwayat napa ana sak temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi, dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghaffarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma ihtada. Maktubun iku den tulis haulal arsy ana ing sekelilinge aras qabla an tukhlaqa. Sedurunge itu digawe apa dunya apa dunya bi arba'ati alafi amin, sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah, kowe kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa? SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya ora SM tok tapi no? SD. Bingung ya, sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni laghafar. Wa inni lan sak temene ingsun Allah laghaffarun yektine zat sing akeh nyerupa nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa ma. Padahal orang tobat maknanya tahu do so iku dikai harapan. Mana Islam Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok mbek wong fasik gedhinge ngono lawan habisi. Ora malah gawe nyawa mun bebas habisi. Enak wae. Malaikat Izrail itu kang nyabut nyawa ngabisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya umat Nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae aneh-aneh. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Saya ulang lagi apa? Dikelola secara fikih. Aku iku dzat sing akeh nyepurane liman maring wong taba kang tobat sapa man. Wa amana lan gelem iman sapa man. Wa amila lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal soleh. Tsumma ihtada mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailami. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qad a'adda lahu taqabbula. Wala yu'ti lan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya saya ulang lagi, Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qad a'adda, kecuali wis nyediakno sapa Allah lahu maring man at-taqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan, pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kene apik-apik piye, pangeran yo ora perlu ngapresiasi, wong sing mbok sedekah yo duwe pangeran, donyane pangeran mbok kelakno, mbok kekno kawulane pangeran, prestasimu apa? Kan ora ono prestasine. Mulane ditompone iku mergo Allah Maha apikan. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, sing mbok ya kawulane pangeran. Ya wis. Ya, tapi jelas saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Ya, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat qabul itu tegese hasil ditompo. Nah, pokoknya sering donga sing kula ijazah, pokoknya Allahumma illam akun ahlan an abluwa rahmataka farahmatuka ahlun an tablughani. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak mlebu swarga, swarga mewah ngono. Hotel mewah biasa wae sedina 1 juta lah, swarga selawase terbayar piro? Mau mbok tuku mbek salat lima waktu sing kesusu, sing eling HP, eling dhuwit, cukup ngamalem nggo tuku swarga? Enggak cukup, Dor. Enggak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata, iku ning Bandung wis malah banyak kabeh. Jadi lah iya iku nggo rai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Soalnya melane Kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula nu yakin, endul yakin, hakul yakin ora ana wong parek Pangeran kaya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi, napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ini contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasul misalnya gini, dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya. Dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan. Karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat. Berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Cung, kowe iku sing seneng ibadah. Seneng nikmati barang sing diolehno Pangeran. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri. Sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ora karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing sedang dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sing sedang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak ruhin-ruhin ngopi ning omah terus gosip, gayane nganalisis pilpres. Iku ya nikmate ra karuan. Padahal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra karuan. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kowe sing seneng toat. Mulane Allah dawuh qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Kowe eling nak ning dunya ku untuk fadli Allah, untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak nak kiai merengut kiai tinggi ra keren. Bapak itu paling ra seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunia ku wis nggon maksiat. Nganti wong maksiat itu golek Wis saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nek nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat ku sing seneng, sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Iku sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi wong coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik, panik misalnya 11.30. Dhuwur kene jam berapa? Misalnya 11.30 sebelum duhur, boy, atau sebelum asar, apalagi sebelum subuh. Iku Nabi mau mlaku nang dalem. Ditanya Aisyah, "Ya Rasulullah, kenapa engkau taradud mulai mlaku? Bilal kok gak rene, Bilal kok gak rene?" Ya dulu gini ya kaifiahnya, karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ora ono. Nabi itu di dalam, terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditotok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditotok dulu. As-sholat ya Rasulullah, as-sholat. Tapi itu praktek nang kiai. Nang kiai mu waduh waduh. Ih, sholat, ih, sholat. Oh, nak wong Yogyo dineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu kana ashabu Rasulullah yaqrauna bil adhafir, no? Yaqrauna bil adhafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo apa? Kuku ya kayak gini gini. Ora. Oh, iku kampanye iku. Sing guyu kowe lah kowe. Tapi jelas ora oleh dilawan umat dilawan. Kowe pemimpin kok ape ngelawan umat dhewe malah repot meneh, padha padha dene. No. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana ashabu Rasul yaqrauna napa? Bilal itu Nabi dawuh as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawuh ngene, "Cepet Bilal, cepet adane, ayo do nang salat. Arihna bis salat." Kula jak apal tek. Arihna ya Bilal bis salat, arihna ya Bilal bis salat. Aku istirahat no tak nang salat, aku istirahat no tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, itu nak salat itu mari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah dunia. Tapi Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi nopo? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut ambek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Napa? Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak wis sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Aku yo ora, malah turu kemulan bareng sholat. Aduh, isuk-isuk sholat. Baru maghrib lagi mangan kulo dari isa. Dadi ora kok bermangan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya ora tak tampa, yakin. Aku cara KPU-ne wis ora tak tampa. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Oh, berdasar kemitraan apa? Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kan kok kowe daftar. Kok kowe rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian, no? Tapi kok wali kok kroni ora wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae, ditampa ora daftar wae. Nak menawa napa? Nak menawa ditampa atau diguyu kemungkinan yo. Akeh diguyu apa ditampa? Oh, diguyu. Wong kabeh ku ana kriteria, no? Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kulo nggih ngerti jenengan wis iman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu. Napa dibantu nganggo ilmu? Piye-piye syarat iman iku ilmu, fa'lam. Kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak sholat kan? Ya mau saking nyamannya Nabi nak sholat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu neng ngarepe. Mlumah turu nih. Madhep langit tuh, cara Jawa, cara Jawa. Mlumah. Ayu Aisyah. Itu Nabi tetap sholat. Sampai jari Aisyah, nak sholat sawe. Sampai aku keturun. Ya turu tenan akhirnya. Bojo elek ora kok bersolat wis ya. Ben ngono tetep. Ora tiga tetep apa tetep kok over tenang wae. Terus dari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker, jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah, Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak selonjornya menaik. Dari Aisyah, pas tak selonjorno iku aku nganti keturun, saking suwene ngadeg kanjeng Nabi. Nah, kowe ra kan ra kober, kan mukul tok. Jadi cara sing salat kuwe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundat-jundat. Jadi enggak. Ketika diselonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat qadamahu, nganti delamaan itu pecah bengkak. Coba kayak apa seorang nabi? Memang ya nyaman tenan Nabi sekali sholat. Nah, cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jo gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Mbah Dullah. Sakjane wali-wali ku ora ono nur. Salat niat 1000 rakaat itu ora ono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu ora ono. Salat niat 1000. Iku ora ono. Nak kowe kan gak, tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa ku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh iku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, tak balik ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu. Soalnya apik lho, tetep. Maksudnya kelakuanmu itu. Tak balik ini ya. Kowe kan ngerti sholat tarawih kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya, nah model NU kan kulhu di rokaat kedua ya. Main kulhu. Sampai malaikat terus ngerti, wah mesti kulhu deh. Jadi mengenai mau kulhu kok iso omong-omongan mbek surat liyane, wah surat paling keren digo terus. Jadi surat ya ada, oh, digo tapi niatnya elek ben cepet. Nanti kagak tapi niatnya. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah, Nabi kurang ngono kan. Dewi bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya dua kali. Saya ulang lagi, ya, ingin sholat itu hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam, Ya Allah, matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula, kula badhe salat malih. Allahu Akbar, salat syukur. Ya. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 10.000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Ya, tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda, iki mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya, berarti kan sudah jadi dua. Sekarang tambah dua lagi, empat. Setelah empat, ya Allah, matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat Engkau sholat. Maka saya mau syukur lagi. Sholat mana? In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren, ra oleh. Wong para Pangeran syaratnya itu isak napa? Bronto. Nah, cuma kan saya tadi Zainal Abidin kan orangnya sering bronto, sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya itu. Wah, ben keren kok saya tadi Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak 1000 dimulai jam piro nak 1000. Sekolah ini nakal jam 4, jam 11 bengi misal. Ngopi sik, ngombe vitamin C. Bareng 1000 jebule kok sak jam baru. Saya tadi Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan subuh. Karena dia nyaman. Ini udah ono murid Badim Yati pada gelang terus janggal sholat Badim. Ora kesel sunni sholat. Kono iku ora kowe dul dul. Kono ya nyaman ae, malah kono bingung. Jagungan ora kesel iku apa? Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model-model seneng pirang. Mbah kula nak gugah kula subuh, bapak-bapak nak gugah. Wong kok turu terus apa ora kesel? Dadi dia wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut iku poso terus. Lah kapundhute pas poso. Bapak-bapak, ya sholat terus senengan itu. Ya kenangannya kayak kenangan kula tiap mriku mesti pas sholat, senengane sholat. Nah, orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat 1000 itu boten. Nah, sampean kan enggak, ya mau ngerti nak ape 20, saya ulang lagi, maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang nih Jogja, mulai al. Iya, al. Jadi harus dihitung. Warga rugi, ketemu Allah kok suwe-suwe kok kaya rugi. Lah, sing nom-nom ya ngono, membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Waduh, bulet ya kono. Bainal makmum wal imam ini. Ono sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Teng buyut kula teng Damar, malah bayar meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai ini iku salat nang menara, nang menara. Bareng liqaumi ya'qilun, jare murid, jare santri sing makmum ya tafakkaru, sing imame katru ya'qilun. Makmume ora trimo ya tafakkaru. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal, sing makmum gak delok Quran. Mergo juz 14 kok mulai liqaumi napa ya tafakkaru ya tafakkaru sampai mbah kono pokoke ana pira iku. Lah, makmume ilinge iku ya kilun. Sisi tok ilinge. Bantah-bantah lagi. Akhirnya keputusan delok Quran. Cari imame, yo ditelok. Lah, iku batal ora. Salat kok bantah-bantahan. Jadi bodoh ini. Yes, padha apike ngono ae. Penting nek sing wis ra latihan ra apa-apa. Suwe-suwe ngene. Bareng hari kedua, ketiga ana kesepakatan. Ora salah ngono, ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono tadi. Mergo nek dielingno malah suwi. Suwi ora kuwi, sing penting nang bar apa? Repot. Repot. Kula baleni malih ya. Jadi satu saat melane bapak kula niku nak ijazahi kula. Wis penting urip ku seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten, urip ku seneng. Seneng selain gak kemrungsung, ben kita itu iktifak ngalap cukup seneng mbek barang halal, insya Allah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat. Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak beda saya. Misalnya rohani kita, ngekei duit rondo sepuh, elek, sepuh elek. Ngekei duit rondo 100.000 ya seneng ya. Ketika can nom nom misalnya ngekei wong ayu sing krono nafsu 100.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni mak. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosah, gawe acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus ya nangis ya. Ngomong nangis tenang. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat luwih nyenengno tinimbang to. Mane kula bikin gerakan seneng. Ya qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajma'un. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Mana kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Makanya alam nasyrah lah kan apa? Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak? Mas ini Mas Nabi wa qurratu aini fis. Tapi sing koyo saya dene bikin pas kulo bayang, kulo nanti kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kalau nanti sholat dua rakaat, ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi dua rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti, karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling, eling gak wong terawih-terawih eling apa tadi? Aku tak jawab. Nah, imamnya malah ngeling-eling, wis piro ya, ngono nang keluar. Malah orang sing kurang ajar, wis piro, ngono nang keluar. Saya wis salat kok wedi keluar. Ngono, kelakuan kok ngono, salat kok wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri terawih ning kene maca sing ngakhiri itu donga. Antarane terawih mbek witir. Iku nak jajal ya jajal. Kowe ngimami, cah cilik-cilik iku nang masjid. Ngimami kurangi patang rokaat, kok terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwei barong pulau, terus kayak ngadeg pun babur. Karena mereka wis orientasine iku cepet. Lho kula bolak-balik. Bar tarawih, aku kan gak tau ngimami bar tarawih. Imamnya kurang patrok, jare bocah-bocah kon, kita mau kurang, ben wis. Tapi sekali-kali dijajal wis bar 20 wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga to. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum lho rata-rata nek sampe donga iku wis genti lungguh to. Genti wis ngerti rame bar terus jajal kayak bebo Mas Tame, bebo kayak ngadeg apa? Oh Mas, empun Kok wis do kesemsem mbek jenenge wis bar iku wis. Nah itu Bardino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo kurbatan. Lho, jebule wis subuh, aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didekno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah, ya Allah. Wae musola ning kampung wis saya. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndlalah iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, opo iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman isih enom, zaman isih mondok. Duh, Gus kok ganti bae Gus suwi. Lah piye mire aku. Kadung ning kene. Repot. Aku dhewe nganti ra krungu, iso cuma pete ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok barbir. Pokoke sing jelas iku ayat terakhir ya. Heh? Oh, no, anin naim wa akbar. Dadi mubaleke iku muadzine mau ngenteni anin naim wa akbar. Terus ya Allah. Oke. Jadi sing 8 diperdebatkan, piye kok iso ana 8 model ngono. Sing sitok apa artine salat gak tumanina, bantah-bantahan. Wong salat krana Allah, kok sing biji ben Allah kira sampe lo bantah-bantahan aneh-aneh wae. Wong wilayah pangeran kok berdebat. Gimana 7 menit itu terlalu cah ya Allah. Aku delok teng syutingan ning TV. Nanti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik kiri. Mergo saking bingunge iku. Aku delok ya Allah. Oh, ono dunya ya. Muga-muga iki Ramadan ini terpecahkan lagi. Kan rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen ya, bro. 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model Sayyid Ali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali adzan subuh. Wah, itu jadi berita internasional tenan. Jebule mergo turu nak kowe. Ora ngarah perkara in kaya saya tahu Ali Zainal Abidin. Wong Sayyid Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dungane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini nyumaman tenan dia Pangeran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa.